Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa natubu ilaihi wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah al-malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh shadiqul wa'dil amin. Allahumma shalli ala Muhammadin imamul muttaqin sayyidil barril muhajjalin imamul anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ayyuhal muslimun usikum wa iyaya bitaqwallah faqad fazal mu'minuna al muttaqun. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa kama qala ta'ala fil Qur'anil 'azim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta tazalul hasna idza sita sahla. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. Rabbi as'aluka khaira ma fi hadhihi lailati wa khaira ma ba'daha wa a'udzu bika min syarri ma fi hadhihi lailati wa syarri ma ba'daha. Rabbi a'udzu bika minal kasali wa su'il kibar. Rabbi a'udzu bika min adzabin finnar wa adzabin fil qabr. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tazziba wa amalan mutaqabbala. Ma'asyiral muslimin wa zimratal mukminin, jamaah pengaosan ingkang tuhu dipun mulyakaken Allah. Semoga nuwun kita dherekaken tansah muji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Wonten kesempatan dalu punika kula panjenengan tasih dipun paringi kenikmatan sehat lan sempat. Mugi tasih dipun paringi nikmat iman lan Islam. Dayani nikmat kala wau alhamdulillah kula panjenengan saged dipun entengaken dening Gusti Allah, dipun gampilaken dening Gusti Allah kangge nindakaken pinten-pinten amal saleh, pinten-pinten amal kesaenan. Mugi amal kesaenan kula panjenengan ingkang sampun kula panjenengan tindakaken lan ingkang nembe berlangsung menika saestu dados amal saleh ingkang dipun tampi lan dipun ridhoi dening Allah Subhanahu wa taala. Amin. Selawat lan salam mugi tansah dipun tetepaken, dipun curahaken dumateng panutan kula sami Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi lumeber dumateng para keluarganipun, sahabat, tabi'in, tabi'ut tabi'in. Mugi lumeber ugi dumateng para pendherekipun ingkang tansah setya tuhu dumateng risalah lan sunah-sunahipun. Mugi termasuk kula panjenengan ingkang rawuh wonten kalodhangan dalu punika ngantos puputipun jagat lan kula panjenengan wonten yaumul qiyamah pikantuk syafaatul uzma. Amin Allahumma amin. Syafaat yang besar dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sak sintena ingkang pikantuk syafaatipun insyaallah badhe pikantuk pitulungan saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma'asyiral muslimin wa zimratal mukminin ingkang tuhu dipun mulyakaken Allah. Alhamdulillah wonten kalodhangan dalu punika kula saged sowan malih, saged silaturahmi wonten masjid dalu punika. Mugi saestu silaturahmi menika saestu meluaskan rezeki kula panjenengan lan dadosaken panjangipun yuswa kula panjenengan dados yuswa ingkang dipun barokahi dening Allah Subhanahu wa taala. Amin. Masyiral muslimin wonten kesempatan dalu punika
selapan dinten nggih, selapan dinten apa sepindah, sewulan sepindah nggih. Selapan dinten sepindah nggih, alhamdulillah. Dalu punika kula panjenengan sami alhamdulillah sanadyanto hawane paling enak ngenten iki nggih. Napa Pak? Kinten-kinten napa sing paling enak ngenten iki? Dalan nggih radi sepi, radi germis-germis sithik, rada adem sithik. Nek metu utawi obah ternyata gembrobyos Pak. Kados kula ngoten nggih. Ternyata malah Gusti Allah memberikan kesehatan yang luar biasa. Terus tiang-tiang ingkang nuwun sewu menawi mencari jalan dalam rangka taat kalih Gusti Allah, Allah akan memudahkan baginya masuk ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Sing sapa jumangkah tumuju wonten majelis ilmu, tujuane badhe pados ilmu, pados seserapan agami. Ingkang seserapan agami menika ingkang tujuanipun kangge memahamkan piyambakipun supados saya paham dumateng Islam, gampil anggenipun ngamalaken ajaran Islam, mula dheweke niku wau bakal digampangke mlebu swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Amin. Muga-muga suku langkah kula panjenengan, niatan kula panjenengan nika dados saksi-saksi kebaikan mangke wonten yaumul kiamah. Ingkang lelajenganipun wonten dalu punika kula badhe ngandharaken judulipun masalah salat berjamaah. Nggih, pados kula panjenengan sami termotivasi kangge nindakaken napa amalan ingkang paling dipun cintai, amalan ingkang badhe dipun hisab ingkang pertama kali. Nika kula mendhetaken prin-prinanipun nggih. Iki safai-safai pun nggih wonten. Judulipun hidupkan sholat berjamaah. Soale kula tingali masjid-masjid nggih, kalih musala-musala nika ming blok-blokan ngoten nggih. Nggih, kados upaminipun Jati ngoten nggih sampun pitados Jati nggih masjid napa nggih kula Masjid Jami Abdurrahman Hasanat, lajeng masjid nggih kula Darussalam insyaallah nggih. Nek menawi ningali daerah-daerah lain nggih selain nika radingetan sekedhik ngoten nika kadang-kadang prihatin. Pramila monggo kula panjenengan supados mangertosi nggih fadilahipun kula panjenengan nindakaken salat berjamaah sing saben dintenipun sampun kula panjenengan tindakaken nika monggo dalu punika ngaji sareng-sareng nggih. Sepindah kita aturaken hadis ingkang sampun populer, sampun masyhur, sampun sami mangertos. Inggih menika berawal saking hadis Abdullah bin Ummi Maktum, sahabat Rasulullah ingkang nuwun sewu wuta. Nggih, enten sahabat sepuh wuta. Nika mengadu dumateng Rasulullah, sowan dumateng Rasulullah, lajeng nyuwun pirsa dumateng Rasulullah. Wahai Rasulullah, tiada seorang penuntun bagiku yang menolongku untuk mengantar ke masjid. Duh Rasulullah, kula niku mboten saged ningali kados priyantun-priyantun sanese. Ngeten nggih. Dadi paningalipun nika mboten saged mirsani. Ngeten mboten ngertos. Gek kula nika nggih mboten enten nuntun kangge teng masjid. Nggih. Mila berilah, hati nyuwun, berilah keringanan bagiku untuk sholat di rumah.
Gusti Allah kula mboten enten sing nuntun teng masjid. Kula nyuwun keringanan mbok diparengke saged salat 5 wektu niku enten ngomah, ngoten nggih. Mendengar keluhan Rasulullah, keluhan Abdullah bin Umi Maktum, Rasulullah memberikan keringanan. Dan arep dikai keringanan ngoten. Ungkapan Abdullah memang menunjukkan keinginan yang kuat untuk berangkat ke masjid, ikut sholat berjamaah dengan bersama-sama kaum muslimin. Tapi kondisi kesehatan mempersulit langkah untuk melakukan itu, lajeng Rasul pun memberikan keringanan untuk tidak pergi ke masjid. Karena napa? Kesulitane Abdullah bin Umi Maktum ditampa, nalar nggih. Wis nuwun sewu nggih, mboten saged mirsani, reneng le nuntun, terus nyuwun keringanan gen iso salat ning omah. Keluane niku dipun tampilus, ya ora apa-apa kowe salat ning omah ora apa-apa, Abdullah bin Umi Maktum. Nek bahasa kula ngoten nggih. Dadi kena mboten berangkat ke masjid. Tapi baru saja sahabat itu beranjak pulang, ajeng medal saking daleme Rasulullah tekan ngarep lawang ngaten nggih. Rasulullah memanggil kembali. Rasul nimbali malih. Wahai Abdullah, Rasulullah ngendikaken, apakah kamu mendengar adzan? Wis seneng wong nggih tok keringanan. Wis arek metu arek kondur kan bungah banget nggih, remen sanget nggih. Arek medal saking dalemipun Rasulullah nika, kose. Apakah kamu mendengar adzan wahai Abdullah? Apa kowe krungu adzan ora? Ngoten nggih. Orang itu menjawab, "Ya, aku mendengar ya Rasulullah." Nabi pun menimpali ngajengaken, "Oh, yang ngono, kamu harus memenuhi panggilan itu." Hal tasma'un nida, nanti baca Arabnya ngoten. Apa sira krungu swara adzan? Kula midhanget lho Rasulullah. Oh, wajib. Kowe kudu nekani seruan adzan kuwi mau kudu ategese kudu rawuh teng masjid. Niku muta lho, Pak. Kerane kalian nuntun lho, Pak. Nah, hadis niki hadisipun sahih, Pak. Hadis riwayat Muslim. Lah berangkat saking menika Abdullah bin Umi Maktum tinggal tidak jauh dari masjid Nabi, tapi matanya buta, cukup menyulitkan untuk melangkahkan kaki ke masjid, terlebih kondisi jalan boten kados sak menika. Madinah kan boten kados rumiyin nggih, nika nggih nuwun sewu nggih, jenengipun mawon Madinatul Munawwarah, kota yang sangat bercahaya. Gembok biar dalam pundi-pundi sekeca, nggih. Jadi tidak ada alasan untuk tidak pergi ke masjid untuk mengikuti sholat berjamaah seperti ceritanipun Abdullah bin Umi Maktum. Nggih, niku sepindah hadisipun. Cetha banget nggih. Enten wong genah carapun napa awake dhewe ngeten iki nggih. Paningalipun alhamdulillah saged ningali napa kemawon dari jarak jauh mawon ketinggal, badane sehat, krungu talingane nggih midhanget adzan. Mungkin malah cerak masjid. Nggih, padahal iki nggih mungkin radiadok nggih ya, ngoten nggih. Malah enten sawijining criyos nggih. Niki Abdullah bin Umi Maktum abad sekarang. Sami enten mriko nggih, mriko daerah Arab Saudi mriko. Niku enten priyantun napa, Pak? Niku dalemenipun nika adoh saking masjid. Sami ora eneng sing nuntun teng masjid. Nanti enten dalem piyambak ngoten. Lajeng ngarepe dalem nika enten tempat wudunipun, lajeng enten napa semacam tiang napa batu ngoten nggih ngikat tali. Nah, tali nika tersambung ngantos masjid
piyambakipun nika menawi midhaket adan. Soale nggih ana len nuntun. Dadi len nuntun niku nggih tali niku wau. Nggih, napa Pak lanjaran ngoten nggih, bojongan terus nganten niku. Niku dalam rangka nggih niku wau memenuhi hadis Rasulullah. Nggih mboten saged ningali ya. Diantene meng tali ngeten nika perjalananipun nggih tebih mboten enten sing nuntun. Ngantos dipun sebataken yen nika inilah Abdullah bin Umi Maktum abad modern. Jadi kita sehat. Terus enten priyantun ngoten nika. Bahkan riyen nate sampun kula aturaken nggih, nate kula aturaken menawi mboten klentu pepanggihan ingkang rumiyin nggih. Enten priyantun nika seda sahabatipun Rasulullah nggih. Lajeng Rasulullah derek takziah nggih, tak sampunipun rampung menanyai kepada istri yang baru saja meninggal dunia. Ucapan apa yang terakhir yang diucapkan oleh suamimu? Napa rumiyin? Andekan lebih panjang, nggih, andekan lebih panjang. Napa niku? Nalika tesih sugengipun istri niku napa? Suaminipun istri mau kebiasaane garwane niku nggih rajin teng masjid. Nggih, nang masjid sregep. Lah enten tengah mergi pinanggih kalih priyantun sing pun tuwa. Sami-sami ajeng teng masjid ora eneng sing nuntun. Kemudian si suami tadi menuntun laki-laki tadi menuntun orang tua tadi sampai ke masjid. Nalika sakaratil maut pahala menuntun laki-laki tua untuk pergi ke masjid tadi diperlihatkan. Mula ucapane laki-laki niku wau andekan lebih panjang. Hadi pahala kesainan masirul muslimin niku pas sakaratil maut niku diketokke. Ganjarane nuntun nulung wong tuwa niku wau nalika nazak diketokke. Mula ucapane terakhir niki penentu kula panjenengan lho nggih lho. Wong niku mengke ucapane kalih amal terakhire, amal kecintaane bakal nuntuni dados kebiasaane teng masjid salat berjamaah nggih insyaallah dados kebiasaan terakhir. Kebiasaane maca Quran dan dina bar salat maghrib bar salat subuh, kebiasaane subuh ora ketinggalan, kebiasaane pengajian, ini akan menjadi kebiasaan. Nggih. Dados kebiasaan senangane tetulung, ndelala di akhir hayat aja meninggal dipun pundhut utawa dadi imam sujud terakhir subuhan biasa. Niku nggih sae. Niku tanda-tanda husnul khotimah. Nah niku kebiasaan niku wau berarti membawa kula panjenengan akhir panggesangan kula panjenengan. Nah monggo ampun ngantos kula panjenengan akhir napa kalam utawi kebiasaan hidup kula panjenengan boten sae. Karena apa? Napa? Kesainan niku mengke badhe diperlihatkan ketika sakaratul maut. Mula dheweke ngucap andekan lebih panjang nulung kursa semene menurut perhitungane piyambake ganjarane gede banget. Niki masirul muslimin hadis sing nomor 1 ketambahan niku wau nggih hadis. Ning 3 jane nggih, andekan lebih panjang, andekan yang baru, andekan yang kuberikan semuanya. Ketinggalan pun kula aturke nggih. Pun to. Nah, masalahnya ra ditulis. Nek kula pun kula tulis enten. Kalau enten bathuk nggih, kalau enten mriki nggih enten jero laptop. Enten sedaya nika nggih. Nah, dasar nika sing kula aturaken nggih. Dalil kedua inggih menika sasampunipun hadis saking Abdullah bin Umi Maktum. Nika hadis napa dalilipun kedua inggih menika surat Al-Baqarah ayat 23. Dan dirikanlah sholat, tunaikan zakat, rukuklah bersama orang-orang yang rukuk. Surat Al-Baqarah ayat 43.
ayat menika menurut tafsir Ibnu Katsir hendaklah kalian semua bersama-sama orang beriman dan berbagai perbuatan yang baik, dan yang paling utama adalah sempurna semuanya dalam sholat. Atosipun apa Pak Niko? Atosipun monggo kula panjenengan utaminipun piyai kakung nggih nika, utawi sebagian ulama ngendikaken nika tinggi dalil wajibnya piyantun kakung untuk sholat berjamaah bersama imam di masjid terdekat. Niki dalile. Nanti hukume sholat berjamaah nika menurut surat Al-Baqarah nika, menurut para ulama nika hukumipun wajib. Ngaten nggih, menurut niki, menurut ulama nika. Ning enten sebagian soalnya nggih enten niku enten sing mau hukumi sunah muakkadah nggih wonten ya. Nah monggo betapa pentingnya lek atos niku wau Abdullah bin Umi Maktum mboten saged ningalinge gandeng krungu kudu teka, kudu rawuh. Nah, terus diperkuat kalian napa Al-Qur'an niku wau, pramila monggo kula panjenengan tansah mengutamakan nengenaken kangge nindakaken salat berjamaah. Nah, saknika keutamaanipun. Keutamaan salat berjamaah nika dipun sebataken enten 8. Dalilipun insyaallah hadis-hadis Rasulullah. Sepindah nggih. Orang yang melakukan sholat berjamaah di masjid, jejak langkahnya akan dicatat oleh malaikat. Nanti panjenengan saking dalam pun wudu, pun wudu lengkap sempurna, tertib dalam wudu, pun saged tertib. Soalnya kadang-kadang ijek ditemui zaman modern ngeten nika. Wudu niku dereng do sempurna. Utamanipun ketika mengusap kepala, kadang-kadang kedianu kudu nurut berbantuke. Kula jek ira ngoten ngoten niku. Nah, mongko sempurnane syaraté salat pertama kali kudu wudu. Lan wudune kudu sempurna. Awake dhewe kudu ngerti rukun wudu niki penting. Soalnya tiba awake dhewe niku kadang-kadang soalate ora keri melu imam rawatib, tapi berangkatnya dari wudu tadi kurang sempurna. Membasuh kedua tangan, kemudian berkumur, membasuh muka, wajah, ngantos mriki, ngantos jenggote disisir-sisir, nek ada jenggot. Niki ngantos ngeten, komplit ngeten, bar niku suku tanganipun ngantos sikut ngoten nggih. Niki nggih ngantos sikut ngoten nggih. Lajeng napa mengambil air lagi, memasukkan jari telunjuk ke dalam telinga. Diusap ngeten Pak, mboten meng nggih ta, biasane kan ngeten-ngeten niki nggih. Jawa niku priyanten-priyanten riyin niku nggih pripun nggih nembe mungkin nembe semonten nggih. Nah niku dilebeti ngaten kemudian diusap. Kemudian dikembalikan lagi. Kemudian membasuh kedua kaki sampai mata kaki sempurna nggih terus ndonga. Nek arep lanjut, nek arep ajeng wudu nggih ndonga ya bismillahirrahmanirrahim. Nggih. Lah rampung nggih ndonga niku syahadat niku wae. Rampung selesai terus tindak teng masjid. Bismillahirrahmanirrahim. Napa ndonga sing apa nika Allahumma qalbi nura nika nggih saged mengke dugi atau melangkah teng masjid. Nah, sing ngadoh dhewe mestine akeh dhewe pahalane. Karena hitungane niki mau orang yang melakukan sholat jamaah jejak langkah kakinya akan dicatat oleh malaikat. Kaki kanan mengangkat derajat, kaki kiri menghapus dosa. Ya, niki nggih sepindah. Dadi nek kula panjenengan pengen ndak dina diangkat derajate karo dihapus dosane, sering-seringlah menghadiri sholat berjamaah di masjid. Nggih. Nika sepindah.
Jejak langkahnya dicatat oleh malaikat sebagai bagian dari pahala yang akan diberikan. Coba diparingi. Allah berfirman, sesungguhnya kami hidupkan orang-orang yang mati dan kami menuliskan apa-apa yang mereka kerjakan dan bekas yang mereka tinggalkan. Loh Pak, Bu, ini penting ini nggih. Niki surat Yasin. Rasulullah ngendika, sesungguhnya bekas-bekas jejak kalian akan ditulis. Sukune kula jenengan nggih. Dinilai pahala, maka janganlah kamu berpindah. Hadis riwayat Tirmidzi. Dari Sa'id Al-Khudri, dahulu Bani Salimah tinggal di pinggir kota Madinah. Kemudian mereka ingin pindah supaya dekat Masjid Nabawi. Lalu turunlah ayat di atas dan kemudian disusul dengan sabda Rasulullah. Soalnya mungkin jejak suku langkah kula panjenengan akan menjadi saksi di yaumul qiyamah, saksi-saksi kebaikan, termasuk kula panjenengan tondone umat Muhammad mengke bersinar karena bekas-bekas wudu. Ati golek mawon kena dinten kiamat. Kok kok cemlorot anune bersinar wajahe nggih. Oh niku nalika tandengane selalu menjaga wudu umat Muhammad. Gurran muajjalin. Bersinar. Gurran muajjalin. Dibiasakan menawi kula panjenengan nika batal segera wudu selalu dalam keadaan suci. Kados sinten sahabat sinten Bilal bin Rabah. Bilal bin Rabah nika menawi napa ditakeni kalih Rasulullah, aku kok krungu ketaklakmu kok nang jero swarga. Elok banget ya Pak. Ketaklak niku Pak. Apa kebiasaanmu Bilal? Kebiasaane napa? Menawi batal terus wudu terus salat 2 rakaat. Mungkin ya Pak, elok banget niki Pak. Ternyata itu dibenarkan Rasulullah. Bilal bin Rabah. Muadzin Rasulullah. Abdullah bin Ummi Maktum juga muadzin Rasulullah. Ini muadzin subuh. Elok banget ya. Kalau panjenengan maka dibiasakan untuk menjaga wudu. Niku fadilah yang pertama. Nomor kalihipun kedua, para malaikat dalam menulis amal seseorang yang sedang berjalan menuju masjid untuk sholat berjamaah. Rasulullah bersabda, pada suatu malam Rabbku mendatangiku dalam bentuk yang paling indah. Ibnu Abbas berkata, saya kira apa yang disabdakan Rasul itu melihatnya dalam mimpi. Maka Allah berfirman, wahai Muhammad, tahukah kamu apa yang diperebutkan para malaikat tersebut? Rasulullah melanjutkan lagi, maka Allah meletakkan tangannya di antara kedua pundakku sehingga aku dapat merasakan dinginnya di antara kedua dadaku. Lalu Allah berfirman, hai Muhammad, tahukah kamu apa yang diperebutkan malaikat itu? Rasulullah menjawab, ya, dalam kafarat. Kafarat adalah tinggal di masjid setelah sholat dan berjalan kaki menuju sholat berjamaah serta menyempurnakan wudunya. Nanti kalau jenengan ing dalem wudu terus melangkah terus jumangkah teng masjid, dosane diapura. Nunggu sholat dosane kula panjenengan dipun paringi pangapunten dening Gusti Allah. Niki fadilahe kula panjenengan menawi nindakaken sholat berjamaah di masjid. Nah, hadisipun Tirmidzi, riwayat Tirmidzi, Muslim ya. Nomor 3 nipun berjalan menuju masjid untuk sholat berjamaah merupakan salah satu terhadap
terhapusnya dosa dan terangkatnya seorang hamba beberapa derajat, sebagaimana sabda Rasulullah, barang siapa yang pergi ke masjid untuk melakukan sholat berjamaah, maka satu langkah kakinya menghapus kejelekan dan satu langkah dicatat sebagai kebaikan, baik di saat pergi maupun pulang. Pak, hebat banget ya. Nanti jenengan wau maghrib, isya ya, terus sempurna wudu ping dalem terus melangkah. Jenengan diapura dosane, diangkat derajate. Niki ngendikane Rasulullah ngen hadis riwayat Ahmad. Itu fadilah yang ketiga, keutamaan yang ketiga. Monggo kula panjenengan awake dhewe terus keluargane, terus kiwa tengene, sederek-sederek kaum muslimin sing derek kersa diajak. Nggih, mengki nek jenengan ngajake tok priyantun siji, mula jenengan wis memulai kebaikan. Kebaikan yang dilakukan sederek panjenengan niku wau jenengan badhe pikantuk pahala. Menunjuki seseorang ke dalam Allah, nek tiyang nika kersa nindakaken napa ajaan jenengan akan memperoleh pahala dari orang yang mengerjakan tersebut tanpa mengurangi pahala panjenengan lan tiyang. Monggo dipun ajak. Ketiga nika hadisipun riwayat Ahmad. Nomor sekawanipun, orang yang keluar melakukan sholat berjamaah dalam keadaan suci, sudah berwudu, menuju sholat wajib berjamaah, pahalanya seperti orang yang berhaji memakai pakaian ihram. Inilah yang disabdakan oleh baginda Rasulullah, barang siapa yang keluar dari rumahnya dalam keadaan suci untuk mengikuti sholat berjamaah, maka pahalanya seperti pahala orang yang berhaji memakai pakaian ihram. Hadisipun riwayat Ahmad kalih Abu Dawud. Haji ndak dino pahalanipun omah wis suci terus dumakah teng masjid, pahalane panjenengan pahala orang yang sedang melaksanakan haji dengan memakai pakaian ihram. Jenenge haji ini kan puncakipun rukun kula panjenengan nggih, rukun Islam nggih. Dan tidak setiap orang ini saged dipun tingali teng mriku. Nanti nek saged ditimbali wonten mriku, monggo kula panjenengan setiap kita harus mempunyai cita-cita yang mulia nika. Napa? Ke Baitullah. Ya, untuk melaksanakan syariat Islam, yaitu rukun Islam yang ke-5. Berupaya, Pak. Berupaya menabung, mempunyai cita-cita. Nek nyewa dene ngantos dipun pundhut dereng saged nggih sudah. Tapi sudah ada cita-cita. Jadi cita-cita kula panjenengan niku nggih pamane piknik nggih, piknike niku wau diajarke Rasulullah. Siji piknik rihlah ngeten nggih. Lah rihlah artine piknik niku nang Masjidil Haram, nang Masjid Nabawi nang Madinah, karo Masjid Al-Aqsa. Nah, tiga nika awake dhewe berupaya. Ya setidaknya loro lah. Masjidil Haram kalih Masjid Nabawi. Haji kalih umrah kan ten niku. Nggih. Nah, Al-Aqsa nggih nika nggih radi kedah melu napa nika wonten acara tersendiri nika nggih. Ning nika ingkang dipun anjuraken dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nomor gangsalipun
Allah menyiapkan hidangan di surga bagi orang yang pergi pada pagi atau sore ke masjid. Rasulullah ngendika, siapa yang pergi pada pagi dan sore ke masjid untuk sholat berjamaah, pasti Allah menyediakan untuknya hidangan di surga tiap ia pergi baik pagi maupun sore. Hadisipun riwayat Bukhari Muslim. Nah, kata hati wong sing esok subuhan melu jamaah itu hidangan dari surga. Nah, hidangan surga niku Masya Allah menawi dipun ngendikaaken enten indahnya surga, dahsyatnya neraka. Neraka enten swarga niku bangsane sing nyeneng-nyenengaken. Buah-buahane niku napa buah-buah di surga jenenge padha Pak, nggih enten anggur, nggih enten napa Pak nika enten pisang nggih. Ning jenenge padha, ning rasane beda. Kan ing surat Al-Baqarah disebutaken to. Iki nggih men makan aku nalika enten donya jenenge padha. Ulama ruziku minha min tamaratin rizqan qalu. Oh, dheweke padha ngendika iki nggih men buah-buahan nalika nang donya. Engko nang swarga ngenten jenengan ngoten niku. Hidangan di surga. Mengke buahe niku wonten ngisor. Dadi wong tiyang mendhetaken swarga niku tanpa kesulitan, gampang banget. Nggih dipetik tukul meneh. Metik anggur, mengko tukul anggur meneh. Lama ketu atau wala mamnu'ah. Yang surat Makiah. Tidak pernah putus-putus dan mamnu'ah, terus mengalir. Pokoke kenikmate ora ning mandeke. Ora ning watese, nek gur kenikmatan ning donya wonten kan ning watese. Nggih. Termasuk kenapa hidangan di surga itu kan surga enten zanjabil. Tahu apa zanjabil? Susu jahe. Nah, beda susu jahe Mas. Oh, beda Bu. Zanjabil. Nah, surga kan enten napa kali miline susu, madu, air jernih, sing kali dia apa? Khomer. Nah, kok khomer iki ning akhirat halal pula. Nek sakake ora kena. Bengawan madu, bengawan susu, bengawan air toyo sing jernih. Kalih bengawan khomer. Tak percaya mangwa surat Muhammad ayat 15 nggih. Ayat 15 nggih. Nanti enten jero swarga enten petang sekali, Pak. Sungai, Pak. Nah, awake dhewe supados pikantuk hidangan-hidangan iku mau esuk melu salat jamaah, sore melu maghrib, melu isya, awane zuhur, asar secara rutin. Jaminanipun ngendikanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pitados mboten Pak panjenengan Pak? Kemecer pengin mboten Pak? Nggih. Kedah ngoten nika Pak. Dadi wong-wong sing priyantun sing dikersake Gusti Allah, sahabat-sahabat Rasulullah nika menawi dipun tawari, dipun kabari hubunganipun kalih akhirat nika carane awake dhewe kemecer ndang-ndang nindakaken, ndang-ndang kepengin memperoleh nika. Ampun ngantos ketinggalan. Ngoten nggih. Niki motivasi nggih. Gandeng niki priyantun-priyantun sepuh-sepuh nggih dimotivasi wis menapa malih supaya senang kepada masjid, berjamaah di masjid, ngumpeni salat 5 wektu, ora keri imam rawatib, subuhe ora keri, pengajiane rutin. Lajeng mados napa melih to, Pak? Wong donya nggih mung ngoten nika. Nggih to, Pak? Nggih. Nggih. Engko pamane mangan disenengi mangan paling ya kur suwene nek kene pirang menit ya. Napa ajeng dimamah to wonten tiki. Nggih to? Kuwi kan donya to ning Quran. Nggih mboten? Nggih. Ndek emas dikelompok-kelompokke. Anune engko ya pun ngopo ra to, Pak? Nek nggih butuh ngoten nggih. Ning
nggih butuh pengen jare pengen di sawah sing ngombo gen tibake ya malah rekoso. Lah nek digarap kan apa cukul dhewe. Nah, Pak Mino monggo niku nggih dilakoni ning le ditengenke amalan-amalan akhirat. Dunya nika nggih sarana kesuksesan akhirat. Sregep teng sabi nyambut damel krungu adzan ya mantep sih salat jamaah engko terus ke meneh. Tak ngeten to, Pak? Nggih. Nang pasar, nyambut nang pasar, ya agak rame-rame nih. Lalu laris banget nggih. Krungu adzan laren sik mutamake akhirat. Wis ora bakal kleru rezekine Gusti Allah itu. Nek pancen niku rejine kula jenengan mesti tekan kula panjenengan. Yakin mboten kula jenengan kata niku? Kedah yakin, Pak. Pun to wis. Mesti engko tekan, mesti engko cukup itu. Termasuk di antara fadilah kula jenengan napa selalu menjaga sholat 5 waktu itu akan dijauhkan kefakiran dunia. Niki ngen Imam Adz-Dzahabi Pak, fadilah kula panjenengan menjaga sholat 5 waktu berjamaah. Ini akan dijauhkan dari kefakiran dunia. Ndelalah wong le sregep teng masjid kok ndelalah iki basa napa nggih? Pripun nggih? Pripun ajeng dibahasake pripun nggih niku nggih? Napa nggih? Pokoke ndelalah sak nibo tangine iki kok tansah tinemu kebaikan. Ngoten lho, wong sing tak Gusti Allah, ndelalah ya ora tau fakiran. Nyekolahke anak nang pondok ya iso bayar, anake do ngapalke Quran, dikandani ya gampang, ora tau lara ya sehat-sehat. Lho, niku nggih rezeki. Nggih ta? Anake nggih kathah, ya iso sekolah kabeh, ya mangan kabeh, nyandange ya umum. Umum piye, Pak? Ya tegese ya kaya liya karo kanca-kancane, wayah bodo ya iso nukoke kabeh, padahal nek dideleng ya gur padha, nyambuté gur ngono. Nek kok ya tancah itulah keberkahan rezeki, Pak. Itulah keberkahan rezeki, keberkahan kula panjenengan taat karo Gusti Allah ngopeni salat 5 waktu. Ditenani Pak niki, Pak. Nggih, Pak, diniati tenan, Pak. Aja nganti arane ngudur sarngi ketinggalan salat berjamaah kejaba udur udur sangi udur sing diolehke ngoten lara kena kanan ci niku nomor pinten Pak 6 nggih 6 setengah 9 nggih setengah 9 rampung. Rasul memberi kabar gembira bagi orang-orang yang pergi ke masjid dalam kegelapan. Ini kita akan anu ngawe-awe ini kita ini. Lanulin nggih. Nggih, Pak Muncul nggih. Iki wong nggih kula nggih dereng sore ya. Rasulullah memberi kabar gembira bagi orang-orang yang berjalan ke masjid dalam kegelapan petang. Mereka akan mendapatkan cahaya yang sempurna pada hari kiamat. Wis gampangane subuh-subuh karo isya. Weteng gemben-gemben nek sakniki kan jelas banget nggih. Wis kencar-kencar ngendi-endi wis. Nggih, cetha banget nggih. Masjide risik wadang dalan buablak nggih. Wis ora ana ngalangan, ora ana kewan sing nyekat diwedeni nggih. Wis aman, nyaman, tentram nggih Kyai Soekarjo nggih. Apa neh Kyai mriki nggih. Nggih. Napa Pak? Mereka akan mendapatkan cahaya yang sempurna di hari kiamat. Rasulullah ngendika bersabda, bergembiralah, padha seneng bagi orang-orang yang berjalan menuju ke masjid dalam kegelapan, karena mereka akan memperoleh cahaya yang sempurna pada hari kiamat. Hadis riwayat Ibnu Majah.
munafik kuwi ning dina kiamat arek lewat sirat kuwi njaluk cahyane wong beriman ning ora iso. Sing dikeki cahaya sempurna wong-wong beriman termasuk wong-wong sing ngopeni salat berjamaah dalam kegelapan dalam rangka ketaatan kalih Allah Subhanahu wa taala. Arep petang-petang tetep ditindak datang masjid karena jaminannya nanti di akhirat mereka akan memperoleh cahaya yang sempurna. Iki harapan kula panjenengan. Wong langsung kula aturaken keadaan dinten kiamat mengke huru hara di hari kiamat niki sangat mengerikan. Ning kanggenipun tiang-tiang ingkang tansah njaga salat selalu melakukan amal kebaikan, maka amal kebaikan ini, amal sholat ini yang akan mendampingi kula panjenengan. Maka jadikan amal sholat nanti sebagai penolong, pelindung kula panjenengan di hari kiamat. Dengan selalu menjaga sholat 5 waktu di masjid atau musola terdekat. Peteng-peteng ora apa-apa, oglangan ya ora apa-apa. Subuhan ijik penak-penake ngebi ya adzan jam 4 kurang ya bismillah. Mboten ngebi nggih, Pak. Saiki ra ana wong ngebi. Mboten Pak, sakniki mboten enten wong ngebi, Pak. Sakniki kemule kandel-kandel. Dianget nang ngepen kan nah kula kemutan tenan. Zaman cilik enten turune kan teng masjid teng musala, Pak. Nggih ta? Mengko nak bedhidhe ngoten nika, sarung batik cilik ngoten nika. Mengko nak nggo nutup ngisor, sikile ketok adem. Mengko nak dienggo nutup ngisor, dhuwur ketok. Nah, ngoten niku lho, adem banget niki. Engko nak ratangi-tangi nak diponak dengan adzan subuh, mengko kalih imamipun dibujuk banyu saka nggen anu niku. Ngen kolah Pak De, Pak. Cara padasan gedhe ngoten niku. Oh, derengan nggih mriki. Kula cari pilihan kula terus kamu tenang. Berarti enten kolah gedhe ngoten. Mengke kayak bolong-bolongan ngoten niku. Wah, ciduk kaya mriku ciduke disirake nggih. Nggih dondang tangi ngoten. Antara lain sing saiki sing mantur niki, Pak. Dadi pendidikane kecilik salat njaga salat subuh kecilik. Kalih salat Jumat. Guru kula agama niku menawi jemuah mesti matur lek anu ngendika oleh kula. Guru matur napa ngendika? Ngendika nggih. Parsita kok Jumatane ngendi? Nah, niku cilik kula kelas 5, Pak. Kelas 4 kelas 5. Dadi kula kelas 4 kelas 5 jaman nggih ben lho, Pak. Aja tepandeke saiki lho. Nggih ben keadaan umat Islam apa dakwah dereng kados ngeten iki lho. Nah, nek bocah cilik-cilik kok wis regep masjid teng musala teng langgar jenenge ngoten niku. Oh, niku nek mboten kanu tenan, mboten rata-rata nggih dolan. Jemuah sore, sonten bar maghrib ngoten nggih lho. Ngaji, Pak. Nggih, ngaji teng langgar. Nggih, utawi teng madrasah diniyah ngoten nggih. Sampai hari ini teringat loh, lagu-lagune guru-guru agama nggih men kula tersekangutan. Ora subuh ndang digugahi, ranu disiram banyu masih terngiang dalam pikiran kula. Terus saya ingat, Pak. Mula nak wong riyen niku ngajari niku kapan nggih? Praktek mboten men crita nggih, praktek betul. Pancen nggih sadurunge ngaten wis ngono kuwi wis imame wis teko ta masjid. Wati lek ta cilik-cilik pondongan oleh turu ta masjid niku. Ora tangi tenan nggih dianu tenan. Grujuk banyu tenan niku. Nah, walaupun tidak mengenakan ning ndadekke sakniki ya dadi tertib salate, Pak. Alhamdulillah ya. Iki sing digawe yo salate sepene, Pak. Nggih, nggih, tesih diparingi iso ngantos sepriki. Ya cita-citane ya sekolah ning madrasah iso dadi guru agama tenan iki. Karena didikan sholat berjamaah. Insyaallah sholat berjamaah bisa mensukseskan dunia dan akhirat. Insyaallah. Monggo anak-anak awake dhewe dididik sregep teng masjid.
utamane sholat subuh. Ya lemah waktu nang subuh paling abot dhewe. Abot dhewe sholat subuh. Sholat bengi ya abot, nek abot subuh. Sholat bengine lolos. Subuhe kadang-kadang napa nggih? Ngeten Pak. Kadang-kadang kan ngeten Pak awake dhewe niku Pak. Lho sakniki kebuka mawon. Iso sholat 11 rakaat nggih Pak. Jam setengah 4 rampung. Jam gudo paling abot niku antarane jam 3 tekan subuh. Niku mripat. Mantap banget niku Pak. Ngeten ta? Iso komplit kadang-kadang subuhe ira-ira mak jenggirat pon adzan subuh. Jane ya ora ketinggal tetep jamaah Pak. Nah kula tetep dinteni. Nggih no, nah kan nunggoni to Pak. Mula nek kula kenceng Pak, ya disithik melu. Adani hae sapa wae ning nek komat hae imam. Nah tunggu sik, kula didik ngoten ya. Nggih ngertos jamaah niku. Karena di subuh itu kebaikannya banyak sekali. Rakaat fajri beri kesempatan jamaah ampun kesusu dikomati. Nggih. Anu tadi kerasa. Mboten kula mboten anu kok nggih. Mboten bermaksud napa tunggal-tunggal mboten Pak. Niki ya aja dimundurke banget-banget Pak. Ngeten nggih. Wajar nggih. Rasulullah 50 ayat nggih. 50 ayat baca 50 ayat. Akan oke. Nomor 7. 7 nomor nggih. 7. Nggih. 8 nggih. Itu napa? Itu. Nggih. Lagi sampai aja. Allah menyediakan tempat di surga bagi orang yang pulang dan pergi ke masjid. Sebagaimana sabda Rasulullah, barang siapa yang pergi ke masjid untuk sholat berjamaah dan kembali, maka Allah menyediakan tempat baginya di surga setiap dia pergi ke masjid dan kembalinya. Muttafaqun alaih. Hadisipun riwayat Bukhari Muslim. Hadisipun hadis sahih. Dikeki nggon dhewe ning jero swarga. Oh, melok banget to, Pak. Masyaallah. Nek awake dhewe ngopeni 12 apa? Rakaat bar salat wajib, salat sunat rawatib nggih. Wis asring kula wong salat aturaken. Petang rakaat sadurunge luhur, 2 rakaat bar luhur, 2 rakaat sadurunge sakwise maghrib, 2 rakaat sakwise isya, 2 rakaat sadurunge subuh. 12 rakaat dibiasakan Allah membangunkan istana di surga. Nah niki kula jenengan jaga salat 5 wektu di masjid, nggih, pulang dan perginya dibuatkan tempat di dalam surga. Dibiasakan nggih, luar biasa kabar-kabar dari Rasulullah ingkang memotivasi kula panjenengan. Nomor 8. Pahala salat berjamaah niki paling masyhur nggih. Nggih, paling masyhur. Salat berjamaah luwih utama tinimbang salat dhewe sebanyak 27 derajat. Hadis riwayat Bukhari Muslim. Awak dhewe salat wajib dhewe iku ganjarane siji, kowe nek tertib karo khusyuk. Nek dhewe biasane kan rada cepet cetek ngono nggih. Ning nek awake dhewe salat berjamaah bareng imam kuwi 17 derajat. Ngono. Arepa kadang-kadang Allahu Akbar kok mikir warna-warna. Ning awake dhewe tok fadilah salat jamaah niku. Mau diupayakan betul Pak, mboten kok tamu cuma dhewe. Ke masjid. Wis pokoke jenengan ngutamake dawuh Gusti Allah, Allah akan memberi balasan cash. Cash kebaikan kula jenengan. Delala apa-apane gampang. Mang yakin nek Gusti Allah. Sakniki nggih sekedar membandingkan nggih. Dibandingi mawon nggih.
Ngeten Pak. Salat berjamaah enten sing menghukumi wajib, enten sing menghukumi sunah muakkadah. Sunah yang ditekankan, dianjurkan tenan bagi kaum laki-laki. Priyantun putri menawi tindak masjid nggih ampun dilarang. Sing penting boten menimbulkan fitnah. Boten apa-apa. Nggih. Ning salat nang jero kamare dhewe luwih utama. Kedah disempurnake niki nggih. Ning jamaah nggih oleh, ngoten nggih. Monggo. Nggih, nika. Imam Malik kalih Imam Hambali bahkan mengatakan sholat berjamaah hukumnya wajib menurut Imam Malik kalih Imam Hambali. Sakniki monggo dipun renungaken sareng-sareng perbedaane wong sholat dhewe karo sholat berjamaah. Ngeten Pak. Sholat dhewe 1 derajat ping 365 dina setahun. Nggih ta? Setahun kan 365 dina to. Nek kabisat 364 kabisat, nggih. Ping 5 wektu 1 derajat ping 365 ping 5 wektu. Niku eneng 1820 derajat. 1820 derajat. Nek salat berjamaah 17 derajat ping 365 ping 5 wektu oke pinten 49.275 derajat. Dados jelas banget salat dhewe suwene 17 tahun kuwi derajate padha sholat setahun berjamaah. Pilih ndi? Yo, dados bahan renungan lho Pak. Sholat dhewe 17 tahun kuwi padha karo sholat berjamaah suwene setahun. Wis. Awake dhewe mengke niku mlebu swarga ya mergo ning amal saleh bareng lho Pak. Ning ya ora iso ngandalke amal saleh awake dhewe to ora iso lho Pak. Mergo rahmate Gusti Allah. Ning rahmate Gusti Allah iso diraih kanthi ketaatan. Nyelak kalih Allah. Antara lain nyelake salat berjamaah. Itu cara takarub kula panjenengan dumateng ngarsanipun Gusti Allah selalu menjaga salat 5 waktu. Ngoten. Enten sing rada ganjel utawi kurang paham utawi kok malah bingung ya aku ngoten. Enten mboten? Nggih, hadis Rasulullah sampun kula aturaken pun 7:30 mau lekase 7:30 kurang dadi pun sak jam mawon. Cukup nggih semanten ingkang saged kita aturaken. Monggo kula panjenengan sepindah malih selalu menjaga sholat berjamaah di masjid bersama imam rawatib kecuali ada udzur syar'i. Siji sakit, loro udan deres nggih. Udan deres ya iso malah seneng. Imame gek jamak matur sisan. Udane maghrib tekan bar isya kuwi jamak isya. Oleh mboten? Ansar. Ning jamak matore termasuk mukhayyar pilihan. Dadi ora kudu ngoten nggih. Iso dijamak, iso mboten. Ngoten niku keringanan ruksa niku pun mlebu fikih. Dadi pamane mboten dijamak mator nggih mboten apa-apa. Ya, kan nggih. Kula kinten semanten kemawon masirul muslimin. Mugi sekedhik ingkang kula aturaken nika ingkang leres saking ngarsanipun Allah kalih Rasulullah menawi enten kekirangan kesalahan saking kula pribadi kula nyuwun pangapunten. Mugi Allah ugi paring pangapunten dumateng kawula. Semanten billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.